Giri sarta pawonuting ranu tersing karsaning sun dening kanyut manis elingira Gusti roning kamal mirahing sun Kaki Kresna aja kaget puniyang ingkang prapta paduka Kanjeng Hyang utara mewah Hyang Wiratsangka ya pancen mengkono nggih ya pancen kono Kaki Kresna wonten wigatos sing karsa punapi dene paduka Kanjeng Hyang Sarimbit kepareng rawuh wonten madyaning Rananggana Putu Prabu ing semu putuku para Pandhawa ngemu rasa rikuh lan perkewuh ketok anggone kendung lokro bareng nyumurupi Senopati Ngastina Pandhita Ngetal Kandha Marsi Wara Bisma mula dina iki nggih pun Kaki daya-daya ketemu kelawan jeneng sira Kaki Prabu Kresna ingkang minangka usiring Pandhawa kendhalining Baratayuda Jaya binangun paripaksa pun Kaki mundur parilah kepareng ora kepareng Begawan Bisma iki bakal tak ayoni kridani iya nggih Lilanana pun Kaki lho mangke Hyang mangke mboten kok nama para Pandhawa menika badhe nampik menapa ingin dados kepareng paduka Kanjeng Hyang namung perkawisipun menika menapa menawi paduka Kanjeng Hyang Sarimbit bebela dhumateng para Pandhawa Kaki Kresna wong Wirata kuwi keputangan budi kelawan para Pandhawa rikalane negara Wirata rinampit kelawan Duryudana kelawan Ratu Trigarta Prabu Susarma aja eneng Pandhawa kang namur kawula negara Wirata kalakon dadi kukupaning mungsuh mula pun yang rumangsa keputangan budi dina iki pun Kaki bakal marbuden becik lawan para Pandhawa la ya dina iki pun Kaki bakal netepi marang prastyaku wah Utara Wiratsangka kakekku piye Werkudara aku ora rumangsa mutakake nalika semana labuh labetku menyang negara Wirata karana darmaning uripku Namadya padha sing kudu tak tindakake iya pancen kuwi ora mutangake nanging aku rumangsa keputangan mula ya nggih dina iki entuk ora entuk kalungguhan Senopati iki tak jaluk tak pethukne Begawan Bisma karo meneh yen to Begawan Bisma iki nek tandinge ora aku kelawan Eyang Wiratsangka ora bakal bisa rampung lelakon iki piye Werkudara ibarate wong duwe gawe sing duwe gawe iki siadi pun Kakang iki mung ngamong tamu saiki karepmu kepiye wah Utara Wiratsangka kakekku ya piye Werkudara ya aku ora bakal kabutan nanging yen ana aja duwe panutuh kelawan para Pandhawa wis aja semeleng rasane atimu tak pethukne kridane Begawan Bisma iki Sini pijojo bang mawingo-wingo netra kocak ngundarandir Wedanane rombranang pindha kembang ora wari bang tawas padake iki kaya kadang kumuda Yayi Utara ya Kakang Bisma pancen bener aku Utara arep apa sih ade methokake kawan pun Kakang Kakang Bisma kuwi pendhita wicaksana nanging mamak paningalmu
Kok kowe gelem-gelemen, kok bro-bromen baumu. Kowe mbotohi kelawan wong angkara murka, kowe ngrewangi kelawan para Kurawa. Mestine kowe iki pendhita ngerti ala becik bener luput. Lelakon iki ayo tintingana. Golek ana ndi sing bener. Utara sing kepiye? Iki wis dudu wancine wong petan-petan. Ibarate sega wis dadi bubur. Iki wancine ana madyaning palagan wis aja mitung ala becik bener luput nista madya utama wis ora ana gunane. Yen pancen jroning atimu kowe majana palagan ya wis apa anane iki ayo ditindakake bareng-bareng. Yen pancen wis mbok ajange wis mbok antepi nggo mbiyantu wong angkara dadi legane atiku. Iki marganing patimu ayo cobanen. Durna karnaning bawana lumajaring ratri cinandak risang trasta jumena linenggak janggani rombenjang brata yuda pejah kapisanan Peremban Begawan Durna kula mboten dawuh silu nek kaya ngene iki jenenge ora junduk kelawan rantaman sekawit pengendikane Sang Adi Penemban Begawan Bisma nek perang ora kena keroyokan Utara Wirasangka rak Putra Wirata putraning ratu rak wis ngerti pernatan nerak pacak nerajang perbatang wah pancen welas tanpa alis yen aku iki nyawang kridane Sang Adi Penemban Begawan Bisma dasare wis keladuk yuswa Peremban Begawan Durna kula mboten dawuh prayogane kepriye kula namung nyemanggakaken pareng paduka ingkang sinuwun aku karo Peremban Begawan Durna minangka dadi senopati pengapit kanan kiring dirampungi Putra Wirata iki mekaten iya nggih sumangga yo siji dang ayo rampungi pisan
Kang Mas Utara kenging menapa? Paduka kenging Warastra. Sapa sing nglepasake jemparing iki? Wah! Wah! Albah Senopati kekalih putra Wirata Raden Utara Wiratsangka. Sakanira nata ing Mandaraka Prabu Salyapati miwah Sang Begawan Druna gugur pengawakku sumo kekalih. Risang moyekti sawusing semengguing patrabaan tangwani ngaliwiji ring sangka ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngkara wae lah. Tak pikir-pikir kok ya wis mung padha wae. Nadyan to mungsuhku sakloron Utara Wiratsangka temekaning pati, nanging dudu saka karepku. Mongko rikala ngarep aku wis paring dawuh ora kena ewang-ewangan. Nadyan Putra Wirata wis ndisiki anggone perang Kraya, nanging aku iso nampa aku trima. Nanging mangune sing tak paringi dawuh rikala semana padha ninggal warya ta ya. Yo. Kabeh mung tak pasrahke marang adiling Gusti kang ngakarya jagat. Yo. Nadyan. Ibarate wong gegawa Begawan Bisma ku ora saya enteng saya abot. Ayo para Pandhawa aja tida-tida. Rasane ngatimu belakno Begawan Bisma. Nodek dayeng gelung mandel ngaken cakranira kumiteran ngasta Kresna kakangku piye Werkudara apa ora jeneng kakehan dosa para Pandhawa. Kakehan dosa piye? Kakek Utara lan Wiratsangka gugur ana matian yang palagan.
mongko mbelani kelawan para Pandhawa. Dara, si Adi ora mrentah. Sing rumangsa keputangan budi rak ingkang Eyang Utara lan Wirasangka ya wis. Nyatane perang kuwi petunge ya mung loro nek ora menang kalah nek ora urip ya mati. Wis ta Werkudara, aja banget-banget nggonmu menggalihake perkara iki. Ya karepmu piye? Wis, mengko manut karo pun Kakang. Pun Kakang bakal ngeningake cipta sawetara karo nenuwun marang purbaning Gusti ya iki.